Halo, selamat YouTube. Hari ini acaranya dolan-dolan yang main Mas Karyoto. Bagus Karyoto official. Ini di tengah-tengah perjalanan menuju rumahnya Bagus Karyoto official. Ikuti terus ya. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share ya. Sahabatku semua. Wah, iki enek kabar duka iki tanah longsor iki arep ndelok tanah longsor kaya ngopo bentuke. Situasine ning kono iki kaya ngopo lur iki mlaku dalane setapak. Dalane mudun iki. Iki karo Mas Blangkrak kampung. Oke ya tutur, ikuti terus. Ojo lali di subscribe, like, comment, and share ya. Biar saya semangat buat konten lagi, tidur-tidur di kampung, boleh. Suasana indah, sejuk. Iki dalane sik mudun neh, dulur. Dalane sik mudun. Koyo ngono ke dalane, tapi apik iki. Warnane yo wijiju. Godong ya hijau to. Piye to ki? Ya hijau. Kedalan modon lah ya lunyu. Ikan masih sendrunyu lah disek. Waduh men iki sian. Sik nek 100 meter iki. Karo kondur mang. Wih, mudun lah lur dalane. Iki jarene dhisik ya nek omahe dhisik critane bae sing ngarep kaya mengkae penunjuk jalane ya bae kaya mengkae. Mbah Yasir sing ngarep mburine ngarep kuwi Blangkrak kampung. Iki meh teko iki wonge kaya tahe kaya mandeg iki. Tapi kono yo wae lho pegunungane ana sawah iki tahe kae. Oh iya sawah lur. Oh apik sawah sing kira kono. Kredi drone ono apik iki di drone iki. Wah, cocok iki. Suasane yo sopo cu. Kita tadi sih ngasar ki, wah, kui lor, sih ngasar, sudah kan lo kayak mana ki, kita eh, wih, bye.